ulang tahun pernikahan emas. Ya, 50 tahun. Aku ya arep nyonto menjadi Pak Pardi so Ibu Parmi kok soalnya ulang tahun. Awake dhewe iki rabi wis pirang tahun Ibu? Nganggo mic no. Nganggo mic. Awake ora pengen nyonto menjadi Pak Pardi karo Bu Parmi. Nggih pengen, langgeng ngantos sepuh. Nggih. Amin. Amin. Wis pirang tahun awake dhewe rabi? Coba jenengan hitung lek rabine 2006. Aku iki angger anu ki ora patek kelingan. Nah. Pirang tahun? Oh ya aku syukur ngeloni tahunnya lali aku. Pira 2006 ya lek rapi ya. Jindra umure wis 17 tahun. 18 tahun berarti. 19 no lek tahun iki kan Jendra kan pun 18 tahun nggih. Berarti nikahe pun 19 tahun. Nggih, nyonto Pak Pardi kali Bu Parmi nggih, Bu Dewi. Amin, nggih. Ora ujar ora kaul sumpene ulang tahun Mas tanggapke jaranan sampean. Mboten napa-napa. Niku nggih budaya Jawa kok. Lho sing dadi niki kan salindri sampean piye? Ning wis tuwek yo an wis apa kali. Iya. Ah, ndonga ya Bu ya, tetep langgeng awake dhewe ya. Amin. Najan to wong pernikahan iki mesti ana grunjalan. Kuwi Pak insyaallah kok lek dilalui wekasane iso selamanya ya Bu. Amin, grunjalan yang disengaja dan tidak sengaja nggih. Nggih. Nggih matur nuwun para pamirsa sedaya ingkang sampun. Ya. Alhamdulillah. Ya, ngono ya yo. Ki mau yo ngrejekeni Nduk. Udan sore mau menjadi Pak Pardi so Bu Parmi bingung pripun Pak Kangkon niki udan. Lah ya. Pun to mengi lek gendang terang to Bu, aku ya ngono. Ya. Ngestoke dawuh ngrejekeni udan sing gawa rezeki kanggo sing kagungan dalem, ya rezeki kanggo dalange. Amin. Mergo sore mau aku entuk calangan, Bro. Wah, ngono. Arep dandan arep macak mau. Ana piyayi sing marani karo aku ngungkeri tanggal 19 April. Mas Ruki nimbali awake dhewe sak kanca ana melandangan pace nganjuk. Oh, ngono. Ya. Bar bodo. Pripun Mas Kangko? Panjeri nggih? Nggih. Langsung panjer 5 juta, Pak De. 5 juta nggih ngondol niku ora apa. Lah ya wirang-wirang dina. Ya. Yo niken salindri. Niken salindri. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Samboyo Jaranan Mayangkara.
Apa? Apa? Niki diceklek riyen mawon nggih, Pak. Ora apa-apa ceklen. Ganjel ya, Pak. Lah mengke kula tak ngeteni kok nyantol teng susu lho. Aja wis ora usah nganggo iki. Iki kelincipen, Nduk. Oleh dolanan ning aja barang sing lincip ngene iki ndak ngeneki sakit. Ya. Iya, Pak. Oh, iki lincip ngeneki sakit. Iman-iman Jajal to, Pak? Eh? Sampeyan jajal sik to. Iya lara iki. Lek susuku ora lara, lek susumu lara. Lah iya. Dilanjutne kok, Pak. Oh, ora usah Ora masak. usah ya. Heeh, wis. Aku wis anu kok, Nduk. Ora mung apa jenenge kuwi aku, ora mung ibumu, kanca-kanca sak rombongan duwe Jolarasi keuangan karo kowe suwi lho, ora petuk kowe. Mila to, Pak. Heeh, ngomong ya. Pun enten setunggal tahun. Urung. Sampun, Pak. Apa iya? Kok ganti tahun kok punan. Oh iya, Ding, ganti tahun. Ora mung aku kelawan kanca-kanca duwe Jolaras, juga masyarakat yang ada di Nganjuk yang pada malam ini juga kangen kelawan siliramu. Kowe joget kaya ngono iki lek nyawangi mentolo ndelongop. Kanca-kanca semuanya penonton tepuk tangan dulu buat Nduk Niken Salindri yang luar biasa. Iya, Pak, percaya, Pak. Ancen aku ki ngangeni ya, Pak. Domongi kok. Wong lanang kuwi kok nyawang kuwi kok ora seneng kuwi berarti mripate njaluk dipriksakne. Iya ta? Salim. Salim kene Cahyu. Jan. Iya. Cium, Kak. Makasih. Mbokmu ora bakal nesu kowe anakku kok ya. Nggih, Pak. Kejaba lek aku ngambung wiwi, wah disuwek raiku. Halah kok jangankan Mbak Wiwi. Heeh. Sampeyan ngambung Mbak Opa paling ya sampeyan wis dipejahi ya, Pak. Nggih dipejahi. Mboten sah dipejahi pejah ki ambak mengke. Iki apa kecintaane bapak nyang anak ya, Nduk. Nggih, Pak. Sakmu ini kae kanca-kanca sak rombongan Dwi Jolasan di Indonesia. Sing paling mau kangeni mesti aku. Nggih, jenengan Terus apa? kalih ibu, Heeh. terus kalih yogane jenengan, Pak. Oh iya. Nanang. Nanang picek mau kangeni lho. Lah kae tipe-tipe orang yang paling ngangeni ya, Pak. Apa iya? Ndak sebabe. Setia, Pak. Nanang niku. Heeh, ora bakal iso nyawang lanang Ora wedok liya. bakal iso mendua. Heeh, ya. Heeh. Iya, wong ya. Tapi hati-hati lho, Nang. Apa? Kowe aja kaya Agus Buntung lho, Nang. Ya nyapa to? Lah engko peh picak terus mari ngono njajali wong sembarang kalir. Wis jenenge menggunakan kesempatan dan kesempitan. Iya. Ya. Oh iya. Iki Acarane pernikahan. Perkawinan emas. Nggih. Happy wedding anniversary yang 50 tahun. Njane? Bapak Supardi kalian Ibu Supardi. Nggih, bener. Bu Suparmi. Ibu Suparni kalian Bapak Supardi. Wis ngrasakne satene purung. Dereng. Satene empuk-empuk tenan. Sate nopo, Pak? Sate kambing mosok sate kirik ngawur iki kok. Sate Kan kambing. enten sate sapi. Heeh, ya. Sate kambing. Sate kambing. Wah, dereng, Pak. Nggih Urung. mengke pas mandat toh, Ah. mungkin nilii nggih toh. Heeh. Anu Bu Parmi, tulung anu diinget nggih, mengke nggih Niken Salindri. Nggih. Ampun dinget. Lah piye? Sisa ndek ingir apa-apa, Pak? Lho aja, kowe kudu. Blendrang ngono. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Didongakne kagem Nduk Cahayu kanggo Bapak Parti. Supardi kalian Ibu Suparni sampun nimbali kula kalian Dwi Jolaras Indonesia. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Berkah barokah. Sak bibare nanggap wayang mugi-mugi rezekine tambah akeh. Amin. Amin. Mugi-mugi saged nanggap Pak Kangko malih. Loh, putune sumben rabi ya ditanggapne neh mau ngendika kok putune. Heeh. Iya, aku wis tetep karo sampean. Putune dereng nikah. Dereng. Terus badhe dinikahke. Heeh, Putune niku lanang napa wedok? Lanang. Lah, aja lek iso aja nikah sik ngenteni Mbak Niken ngono lho.
Weh, Tapi urung kenal lah ya, Pak. urung ngene ya kenalan ya ora apa-apa to. Heeh. Ya, Pak. Ya aja kesusu rabi sekolah sing gedhe. Mboten, Pak, nggih. Wis nek rabi pamane wis entuk jodoh contonen Pak Pardi karo Bu Parmi. Nggih. Satu untuk selamanya. Lho, nggih, Pak. Jenengan rungokne, Pak. Lah kok iso kowe malah Biasane dalang bojone akeh malahan. Jenengan rungokne. Bapak Supardi kalian Ibu Supardi niku jenengan contoh. tak kandhani. Kowe dadi anakku lek wis suwe. Heeh. Kowe ning Kediri, aku ning Solo. Nggih. Awakmu po tau krungu dalang kangko kok selingkuh po tau krungu? Loh, Ora tau krungu to? tahu. Wi isu. Ora tau krungu. Sapa-sapa wae ora tau krungu. Mergo saking primpene ora nek wong krungu. Lah malah jenengan cetakne. Ora ngur guyon kok. Nduk. Perlu dicurigai berarti. Ora. Aku ki ibumu ki untuk selamanya. Nah, Yang terakhir dan untuk yang selamanya. yang pertama dan untuk yang terakhir. Ora ki yang ketiga kok ngawur iki. Yang ketiga. Astagfirullahaladzim, tidak boleh berkata seperti itu. Lah piye to? Aku ngomong jujur lho. Jujur. Masa aku salah? Ibumu lho ngakoni. Loh, iya tapi kan dalam hati wanita itu harus diucapkan yang pertama meskipun itu yang ketiga, keempat, kelima. Ora gelem dhek malah ndarani pembohongan publik. Ora percaya takono mbokmu to. Ayo takono. Ayo Bu, dicekel miki. Wes gak usah Bu, gak usah. Lah ngapa? Wes cukup percaya aku. Oh ya. Ya, ngene kuwi ya. Nggih, Pak. Ya, iki oke banget sing do nyuwun lagon, enek sing transfer, enek sing iya. Pokoke oke sing do ngenteni suaramu. Nggih, kula dikengken apa? Ya nembang mosok Nembang napa? Derep. Iki mau ana sing tak wacokne sik Nduk ya. Iki Nggih. mau ana saka luar negeri. Heeh, uga saka Mas sapa ki mau sing transfer aku 500.000. Iki tak golekane sik. Nganti mau aduh. Kok ya kakean nomor WA ki dadi gek HP ku anyar ki dadi aku rada bingung Nduk kan aku dadi. Halah HP second nek kok dipamerke. Wet. Yo Kuwi lho lek tuku lho VC aku. Iya. Alah sik tak golekane Iya sik. toh? Heeh. Cuma golek tipe toh, Pak? Heeh. Wis tuwek ndadek reno-reno gaipun barang. Oh ya enggak apa-apa namanya dalang kekinian. Oh iya no. Dalang generasi Z ya toh, Pak? Iya, Z apa? Generasi sekarang milenial. Heeh, saya tak buka sik tadi. Nah, no. Saking Andri Mas, saking Bekasi. Niki titip Arto 500.000 supaya diparingke Mas Ardi. Pengen lihat Ardi ngendangi sinden Niken Salindri. Iki dudu karepku lho iki karepe karepe netizen sing barang transfer 500.000 ke saka Bulis Maksum ingkang wonten ing Den Haag. Nah, menika ki sampun transfer 1 juta rupiah. Nah, nggih. Menika ke kula sampun transfer Pak Kangko. Nggih, mengki kula aturaken. Ya. Ora apa-apa to, pomo awakmu nembang dikendangi Ardi ora apa-apa to, Ken? Mboten napa-napa, Pak. Ora apa-apa ya. Nggih. Anu tukang son yang di tukang son. Bandi kendangnya ciplone unggahno kene, Nduk. Mas Ardi mendekatiku. Ndak kuat. Iki ana dhuwit 500.000 kanggo si Ardi. Ya. Lah sing nyanyi, Pak. Sing nyanyi ya sampean. Heeh. Ya. Mikmu iso mok kempit ngono iki lho. Ya, Pak. Ya. Ayo anu diundang-undange kene dhuwur kene. Iki minangkani pamundhut kok uga menika kula Bapak Giman, Gobong, Gebang, Gondang badhe nderek nyuwun lagon bojo loro karen layar nggih. Ya. Kudu siapno dhuwit 500 wis ditransfer engko kekno si Ardi. Lah kula, Pak. Kalau kae awakmu diparingi ki lho. Lah kalau. Nggih. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun, Bu. Nggih. Oh, niki panyuwunane Bapak kalih Ibu. Nggih. Oh, nggih. Niki sing amplop saking jenengan. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Sehat selalu panjang umur ya. Napa, Bu? Foto. Dipoto, nggih. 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 Oh ya, sudah. Terima kasih ya, Bu. Nggih. Iya. Nggih, sampun. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Bu, nggih. Nggih. Kuwi apa pamundhute? Dari Bapak dan Ibu yang punya
punya hajat minta gending podang kuning bersama bawonya. Yang kedua sesideman matur sembah nuwun. Oh ya. Dari Bapak Kusno Wasito di Negeria nyuwun lagu LDR ingkang nembang Mbak Niken. Iki ladrang. Oh iso ladrang. LDR ki cinta jarak jauh ki lho kan. Oh LDRI. Love darling apa iki? Ya. Wis pokoke bangsa long adoh kuwi lho. Nah, yo, iki sing dhisike pamundhe sing kagungan dalem, Nduk, Ken. Apa ki mau? Apa podang kuning karo sesideman nganggo bawa. Nggih. Ya. Napa riyen? Nah, iki sik. Nah, sambil menyelam minum air, sing nembang awakmu, sing ngendang Ardi. Ayo, Di. Nah, ya. Luwe becik tak pateni ngono, Pak. Patenono iso tak pateni. Iya minangkani pamundhut kok. Heeh, nggih, ngono ya. Nah, ya. Iki Bu Iin utawa Mbak Santi ya mirsani Nduk Ken ana ing Jakarta. Sinten Mami Santi? Mami Santi. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun. Nggih. Nanggap Agustus nggih, Pak? Agustus tanggal 1. Tanggal 1. Nggih. Ya, alhamdulillah. Nggih. Ya, ayo coba Gus. Uga saka Mbak Tia Murti. Assalamualaikum Pak E. Tia Murti Singapura badhe nyuwun lagun pujaning sih matur suwun. Nggih. Heeh, nggih. Gen ketok. Ya. Ini coba Gus. Nah, ya. Salaman sik to suwi ra ketemu lho. Alah mah aku salaman. Lah ngopo? Langsung peluk kae lho. Lah ya. Kamu makin suwi kok makin ganteng toh. Tapi ini kok ada bentol-bentol ini apa? Jerawat. Oh jerawat. Oh kangen aku toh. Kangen aku gak? Kangen jane. Kok jane? Kok nganggo jane? Wah, gejane piye? Salim dulu. Salim dulu. Gak mau aku. Ya nyanyi. Heeh, dibawani sik, Ken, karo lungguh ora apa-apa. Karo lungguh jejer ngono sitok ning Jangan kendang. duduk, Pak. Oh, jangan duduk. Oh Iya, ya. basah. Oke, basah. Nanti sudah basah Mas Ardi tambah basah gimana? Oh ya. Napa Pak? Lagune Pak? Lha ki mau podang kuning no. Oh iya iya Podang iya. kuning. Heeh. Ya. Kamu tahu podang itu apa? Pedangnya apa? Podang itu apa? Apa? Gak ngerti aku. Kucing. Loh, kok kucing itu. Lah katanya kamu enggak tahu. Podangnya apa? Pedang itu burung. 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 Burung kuning. Iya. Kenapa kok lagunya dinamakan podang kuning? Kira-kira kenapa? Lagu kita kon kowe lho. Aku gak Kok ngerti kira-kira nyapo tak kekrek lho. Hei. Sikilmu ora iso meneng to kan? Betipis ya Pak. Belet tipis. Ayo, podang kuning. Podang kuning. Tamane piye? Heeh, ya. Nadyan. Nadyan wujud temong paksi. Ya. Bu Dwi. Iki amanah saka Mas Andri ingkang wonten ing Jakarta. Diaturke 500.000 kanggo Ardi. Nah, ya, Cak Bagus. Ya, tak bawa aja ya. Ya, kawanan. Iya. Nah, kenapa? Lu cari Itu kan uang kita, ngono ta? Jarine uangku kan juga uangmu gitu. Heeh, iya. Gak mau wis aku gak tega aku nya. Tenan Yo gak tega aku. Kamu gak punya HP no. Heeh. Paketan aja ndak punya no. Ngenyek. Lah kok iso ngerti lek paketan duwe? Lah aku WA ndak tahu dibales loh, Pak. Oh. Njaluke langsung di WC kok. Oh iya lek di PC langsung diangkat. Heeh, ya. Ya.
Mas Arji matur nuwun karo Mas Andri ingkang wonten ing Jakarta. Nggih, matur nuwun dumateng Mas Andri ingkang sampun paring apa nggih? Tali asih. Tali asih. Nggih. Ya. Nonano. Ayo jajal anu. Halo, Pak. Eh? Halo, Usman. Ya. Ini salah sing genderi lho. Ya. Halo, manis nyangsam. Kamu kenapa jauh? Ini Oh ini ada bantal ini ya Anggara ya. Ini menghalangi loh ini Bu. Oh ini tiga berdua ya cepet no Bu. Nggak bisa. Oh pangku Mas. Ngombe alas lek ngendang. Genera jemek pokonge. Ya. Bisa gak goleki? Edi, goleki. goleki si podang jenar. Iso no. Ibu bunga ing atiku nyanding bisa Ayo dilangkam kile. Semangat ya sayang kerjanya. Ya. I love you. I love you. I love you too. I love you Pak Kangko. Ya kono. Iya Sa- tuh. Apa? I love you Pak Kangko. Lek muni mau I love you too. I love you too. Saiki anu kok nduk Ken, sing sagek viral ki mesti bangsa sing apa jenenge bergandeng ngono lho. Dhisik. Kira mesti. Iya nyatane kenyataane kaya ngono mbiyen sampean karo anu kae Akbar kae yo deal iki karo Ardi deal. Terus saiki sing lagi anyar-anyaran ki sapa Lintang Kairo karo Dalang Gading Paukir deal. Ki sok bakal enek anyar meneh Dalang Kangko karo Manuhara. Astagfirullahaladzim. Sama yo doyan Pak. Lek mendem. Astagfirullahaladzim. Iya. Tak amini lho Pak. Aja. Lah ya. Oh Pak Dodoi ternyata yo ngeser Mbak Manuhara tuh. Domongi ya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Isa amane ngomah wis ora krasa. Kaluyuran anggole isih tak sayang. Mabang mitaranggonku goleki nora krasa isa nganti
gawe gecul le di. Piye kan? Keplakane Ardi piye? Waduh, sangat-sangat luar biasa. Tapi terakhirnya kok ngono ya, Mas? Terakhirnya piye? Hah? Terakhirnya piye? Kayak nyendat-nyendat ngono lho, Pak. Gandang-dang piye ngono, Pak? Kamu sukanya begitu ta sayang bae? Agak nyendat-nyendat gitu. Saiki anu diutamakan sing aku dalem iki karo sesideman. Ganti kancane kan Mbak Rena Congpe dadi mboke. Lah, kowe ning kene diar nyandi kowe iki. Ayo, jarene njaluk tampil, mam iki ra ditampilke nesu. Nyeneni aku, lek ku dandan ke sore karo dalange ra ditampilke, tampilke gara-gara penontonnya wis entek. Mambengi nyeneni aku. Ayo, diwangi niken bawa sesideman. Ya. Heeh, karo mboke. Kowe japuk mboke lho, kayak anu sapa jenenge? Ya, kamu jangan cemburu loh. Loh, dapuk mboke to, Pak? Lah piye ta? Mbok tuwa. Mbok tuwa? Oh, aku ya ndak mau nek diduakan. Ya wis, mboke. Enggak apa-apa. Aku mboke niki apa mboke Ardi, Pak? Sakarmu, kowe milih ndi? Mboke Ardi. Kok iso? Tak masukin lagi. Masukin lah. Nek ora dadi mbokku, kamu ndak bisa selingkuh loh sama Ardi. Oh, ngono ya? Heeh, sikone film-film ngono kae lho. Ya, ternyata aku adalah mertua sama menantu. Heeh, ngono kae. Bagaimanakah di sana? Gelem ora karo Mak Congpe gelem ora? Nek kepepet gelem. Wah, Iki saiki gak setia iki. lek kepepet maksudnya sak donya ki wedoke Congpe tok ya gelem. Alah, Boh, ra sida. Gak sida ngesir. Podo bolonge kok ya, Nduk ya. Mau aku, gak mau aku. Wis to, aku ki sebagai mamah ya, Nduk, sebagai mamahmu. Tak donga rina wengi muga-muga anakku sak kaloron ki dadian ngono lho.
Piye? Jadian nih piye Mas? Jadian, kamu berdua tuh jadian itu bisa apa ora? Loh, wes kok ya. Loh. Wes ta. Pun. Apa perlu diomong-omong kayak ngono kuwi ngawur ya? Ternyata sudah jadian. Heeh ya. Jadi kalian udah gatok ya? Gathuk ki tembung apa to cangkemmu iki lek ngono. Udah gathuk. Ya Allah selamat ya, selamat. Ya. Wis aku dadi wong tolak seneng ta? Seneng Pak. Wes jadian tapi wes putus neh. Putus neh. Lah pirang dino? Hah? Lah pirang dino? Ukur 2 jam tok. Yalah. Pacarane iku 2 jam tok baru putus. Waduh, lah kowe rong Soalnya oleh-olehan. ndak kuat LDR. Kowe rong oleh-olehan kan? Apa? Rong oleh-olehan rong jam. Oleh-olehan apa? Yo minimal yo kiss. Ah ndak mau aku wanita mahal loh ya. Iya, betul. Ya. Ayo sesi teman. Sesi deman iki pokoke sing ngakuan dalem sik. Nah. Wiwitane. Wiwitane. Ya. Jan puatet tenan ya. Heeh. Anderek sang Iya, dingleke ditatakne. Kene make pangkul le. Ayo ganti kowe song. Aku. Ayo no. Ya, aku tak yo ngene ya, Pak. Ya ora apa-apa ketimbang. tak welek to suarane Bu. Urung to? Urung. Urung, Nduk. Priya. Nyeti mae kene aja nyeti ngono terus. Ngono to karo mae kok gak seneng ngono. Bagus. Kamulah budaya. Ya nek jejer Cungpe karo Ardi kaya ibu guru karo muridé. Nyapa kok Mas Ardi gak gelem nyawang Mbak Cungpe? Lah ngapa? Ambune pambu. Tua kok lho. Tuwek men skifa. Apa wi Ken? Ardi asline kene tegang, Pak. Aku tahu perasaanmu, aku tahu, Nak. Perasaan yang tahu perasaanmu adalah bundamu ini, Nak. Iya, ya enggak? Enggak usah tegang, anggap pernikahan kuwi adikmu dhewe le. Anu, Nek wis putus, anggapan adikmu dhewe. Jarno. Ya. Sowan menyang kutha Bendoro. Aku ta? Heeh. Bendera terus kayun selendang kuning kang saking bukit suara kurang premono tak tua pok sak larek rong bar kok mae wae mae iki ngirit swara Nduk Gayamu. sing nang Adi pengen bawa rasa le
Sorone elek. Ora ngono karo mae dhewe nesu, karo mae dhewe nesu, karo mae dhewe. Sosok ngelokne ngono kuwi. Iki biyen nganu, Nduk. Body shaming ngono Pas mae ngandut iki, ngandut anakku iki lanang iki, biyuh ning weteng ki nyaduk ora kaya sak baine bayi lho, Nduk. Masa Tenan. terus Nyaduke tekan ngisor barang. terus Ambil. terus Ngidame ora sing sembarang. dirasane sampean piye? Ya biasane ibu hamil nek disaduk-saduk anake kaya kudu nguyuh ngono biasane. Nyidame apa nyidame? Ngidame terenggiling, Pak. Dadine bagus ini. Ning wases Ngongrom Hangungrum marang bendera. ya Tiah sulis bicara pijer ngincangake hale tampanono sik Pak Do yuk terus sesideman Congbe nih kan, ayo berdiri. Nah, luweh, yo di. Ya. luwe becik patenana timbang besaran nyediana selesyan rewangi sawoto marang kula liwat kincanging alismu keduga anggelane musling serius aku isih mampu ladeni Ya yo. Nggon dangdute slow ya di. Nah, karo Mas Guruh nggo gentenan. Yuk. urip ana kutha gedhe Nadian
Terima kasih. Engko duete karo Wardi nggon season selanjutnya iki niken generen sik karo memperkenalkan wajah baru utawa bintang baru Dwi Jolaras Indonesia ya nok. Oh ngono ah. Dikenalne karo Kyai Nganjuk, genduk Okva. Oh ngono. Ya musike siaga. Heeh. Nduk niken generen sik mergo iki ora tau leren. Oh ngono awan bengi. Ya kudu nyambut gawe. Nggih. Mbah Lurah Sugiwaras nyuwun lagon podang kuning sampun katur saking Kades Sugiwaras Prambon. Buat teman-teman Kades yang sedang menikmati nggih saking Mbah Kades Sugiwaras Prambon Nganjuk. Ya. Musik aja disupoti genduk Okva supaya berdiri bintang baru Dwi Jolaras Indonesia berpacu dalam melodi. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk Okva. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah sampean perdana bergabung Dwi Jolaras pentas ana laladan Nganjuk ya, Nduk. Nggih. Perasaanmu piye perasaanmu? Seneng Pak Kangko. Seneng. Nggih. Ya, nyawang para pamirsa sing ukahe semene ya, Nduk ya. Nah nggih to. Ya singunen ngantian. Ini membuktikan bahwasanya penggemar Nganjuk itu terhadap wayang ki minded utawa luar biasa nggone tresna kelawan budaya. Ya, pancen ya kaya ngono. Iki mula dipamerke suaramu kaya ngapa kira-kira setelah kamu berjoget jaipongan iki tak tes suaramu kaya ngapa. Oh, ngono ya. Siap ya? Nggih, siap. Siap. Urung leh cepet-cepet rabi to? Mboten. Melanjut ke S2? Insya Allah Pak Kangko. Oh, ngono. Cita-citamu pengen dadi apa to, Nduk? Jadi seniman yang hebat. Oh, betul. Ya hebat. Terus sampean ki modale sing tak aturke ngarep mau, guna swara rupa iki wis kecekel, ya toh. Guna kagunan kepinteran sampean wis apa-apa iso. Swara ya becik, rupa ya ayu. Kowe karo Gusti Allah diciptakan seperti itu, kudune bersyukur. Wong wedok-wedok barang lho, sing ayu-ayu barang. Ketika kamu diberikan anugerah oleh Gusti Allah, wajah yang cantik, paras yang menarik, kowe kudu bersyukur, Nduk, Pak. Nggih. Supaya nih ayumu ki barokah, wi ayumu ki sedekahno yang cah nom-nom kuwi tadi. Loh, tegese sedekah ki nek ditakoni disauri kanthi asem guyu. Gawe senenge wong liya ki sedekah, ngono. Nggih, Pak. Banyuwangenan iso ra, Nduk? Saged, Pak. Saged dibawani sik? Nggih. Nggih, bawa lah, pamerno suaramu. Kaya apa? Banyuwangenan, Mambiat mayong, Ibu sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat. Syukur. Salam golek mulih saka Pak Kangkong ngono ya. Nggih, siap. Ibumu kae karo aku kenal. Oh. Ya, ya jasa, kaya ngapa suaramu? Ya. Mambiat Kaya Banyuwangi kuwi asline kelahiran ngendi lho, Nduk? Dalem? Kelahiranmu ngendi? Kula Wonogiri, Pak. Loh. Lah jare Surabaya. Besarnya di Surabaya, Pak. Oh, lahire mak cerot ki ning Wonogiri. Wonogiri. Oh, terus Muryantara. Muryantara. Nggih. Oh. Mak Lah cerote teng Muryantara. Heeh, dadi anu brol iki ning Muryantara. Nggih. Layak darah Wonogiri tak sawangi rupamu kaya Pak Sutik gentong lho. Enek Wonogirine. Oh ngono ya. Nek swara Banyuwangen kok ya elok. Ayo neh. Suarane gandeng
Eluke Banyuwangi ya kaya ngono ya Nek ya. Nggih. Wah, nggih. Mau sampean dirasani karo Pak Yon sing beduk. Pripun? Pak Yon kalau sing beduk niku lho. Ngrasani kalau kula Pak dilebokne duwe jolaras Pak kena nggih sawang-sawangan ngono jare. Pak, ampun ngoten kok nek pacar kula cemburu lho. Walah ora. Teng mriki soalé. Endi? Lah kuwi sing anu ki, Sing napa apa? sing nabuh kendang tong. Kendang to gogo kuwi. Kuwi iki pacarmu. Nggih, Pak. Lah kowe ayu-ayu matamu picek lho. Lah kowe ayu-ayu kok pacar kok kaya ngono lho. Wah, jan. Wis. Ya. Gagar nek. Nggak men bir kita kok genti iki wah seleramu nek tinggi men to, Go. Ya. Ayo, Pak, lanjut. Nyaram yahi Nuswantara Mbokmu sinden ya? Nggih. Lah iya, makanya nurunke anak pas. Mboke sinden duwe anak wedok dadi sinden pas. Nembe belajar Pak kula. Wah, luar biasa. Aku dalang, duwe anak lanang, iso dalang pas. Sing rapas ki nek yoga duwe anak maling. Lah. Nyeser wen, Nduk. Ya, ya. Ya. Yanyu Dua malam bersama Dwi Jolaras Indonesia, kerasan ya, Nduk? Kerasan, Pak. Kerasan. Semben nah, ya. Terus? Kang kalim ya lim ya. Iya, Cak. Masuk ta, Cak iki? Pak Yon. Piye, Pak Yon? Masuk nggih. Nah, wedok ayu ya ta, suarane apik, nggon janggut ki dekik ya. Padha karo bojone Bandi tukang son. Sing dekik ki malah lambene. Wah, kuwi guwing ngawure ora. Ya. Yo. Belam Nano tanah endah gumelaring ya. Taman Sari Nuswan Pak Cuti sithik. Pelamjangan. Pelamjangan.
Ngerti ora, Nduk? Efeke kanca-kanca Dwijo Laras ki lek nabuk esuk lek rampak. Mergo sampe nenek. Napa nggih, Pak? Tenan delok to sawange. Ora enek sing do ngantuk. Sing ngantuk ora mangkat sing ngender. Turu neh. Ya kanca-kanca lek do ting plorok ngono nyawang. Wah. Syukur to dasare kompak kabeh kanca-kanca. Walah, wong pira iki akeh men. Seneng aku angger sore. Angger isuk entekku kok akeh men. Ya aga nek akeh men to ki. Ya ora apa-apa. Ya. Demi persatuan nasional sementing kesenian tetep ngrembaka. Ya. Yo, digarap. Sing ndang Banyuwangen. Kendangi pacarmu iki. Kendangi ya sayang. Edek. Oh alah. Walah ger. Ayo. Luar biasa. Ya coba. Iki ya. Apa? Siklun ki yo. Aja meneh kok nek wong wedok ayu. Wong roh bokong wedhuse bingung kok. Kamu itu udah tua-tua seperti saya ya. Matanya dijaga matanya. Ya. Yo, gerajakan Banyuwangi. Yo, Ukfa, terus. Ayo jogeti nduk Eva. Lanang wadon anak kami
asli biar sirah-sirang pamitan dengan gedeng asli dan nyowangian. Matur semanun. Sami-sami. Kowe kok do salin Selogo? Biasane lek ngendangi wiwik ra ngono kuwi, lek ngendangi congpe ra ngono kuwi. Kok do semangat men, Kowe ngene do seneng karo Okva ngono kuwi apa aku ora pengen? Ya. Ya seneng kagunane ya heeh. Ya. Ya genti. Ya aja kakean guyon, lagune ya aja nganti kesuwen keletan. Heeh. Sawise Wiwi, Dita, terus Mayang. Ayo kowe genti. Iki dedengkote duwe Jolaras Indonesia. Oh, ngono. Iki leluhur sinden. Jenengane arep ngarani tuwekan rasine. Ora. Kamu kan masih muda. Lah kula biyen ya tau nom. Ya bener. Tau rapet. Ya ngadeg oh. Saiki yo sik rapet Mas. Iya ya. Anu Pak, asine sinden kula sing lawas-lawas niku lara ati ketika kula niku ngelem sinden anyar sing baru masuk. Ngono kuwi lara ati. Lah jenengan ngoten niku kok, Pak. Lah ngopo? Dik mbene jek anyar ya diunokne. Saiki lawas kok terus dilupakan. Lah ketok ngeroyok aku. Lah nggih Lah nyet ngono lho, Pak. Masalahnya ngene lho, apa-apa kuwi nek jek anyar keme dilek mawon. Piye ra iso jawab. Oh jenengan iki mbok ngelingi. Lah kowe lagi ping pira? Ping pira? Ping pindho. Pindho. Kula wis 13 tahun ning kene. Melu aku tuh. Wajar nek do jeleh wis wajar. Ket perawan nganti rondona ya, Mbak. Lambene mayang. Ya perawan nganti rondo ora bineh lho pisan. Ayo nganti Piye ngono kuwi. Ning ora aku tetap setia dengan kamu semua. Ngono lho. Ada aku juga ada kamu juga ada aku. Inilah yang dinamakan simbiosis mutualisme. Nah, bekasane simbiosis apa kuwi, Pak? Berarti. Simbiosis apa? saling berkaitan lho. Saling menguntungkan. Gayane iya, golek. bahasane. Golek wis berkaitan gek saling menguntungkan. Untungnya pira? Heeh, ya. Untunge pira mambengi do ora terima kasih karo aku. Sampun kok. Wis, saweran 200 mambengi. 300 le. 300. Oh, ya syukur. Meneng ae kok dijaluk neh. Mau padane juragan kae apa piye? Saweran jaluk neh. Ini ki wong los kok. Heeh. Mangke melih nggih, Pak. Mangke melih. Ya ngenteni sing di omah kok nyawer apa ora kok. Mambengi nek sing nyawer Gus Miftah, duwite ora enek sairine. Duit kok iso geris kabeh ya. Kayak lagi ngetrok. Heeh, ya. Ya iki ana sing nyuwun iki jane apa jenenge? Mbak Santi. Ya, Mbak Santi. Heeh, titip anu nggih. Om kangge nduk niken Salindri 500.000 nggih. Mengke kan nembang sambung wanci dalu. Ning iki uga ana sing nyuwun lelagon garap gamelan Bali. Nah, saking Mbah Joko Mulyono. Nggih, Kuncen Gunung Tugel. Ugi saking Pak Joko Pilang Kenceng. Gayeng Mas Kangko gamelan Baline ditabuh nggih. Nggih. Mas Ngadinu Pondok Ungu uga saking selamat malam Mas Kangko, selamat malam nggih. Nah, saking Jogoboyo Sugiwaras Prambon. Oh nggih. Nah, cara Bali, heeh. Suwun dalu Mas Kangko, nderek monitor Mas Kangko. Laris terus diparingi sehat kewarasan. Allah saking Allah amin. Nggih. Arep kowe lelagon nggih. Nah, yo. Cara Bali. Ya, cara Bali. Pak Sukri ana cara kok juga melu live TikTok. Ngono. Ya. Bar iki gek persiapan mboke karo anake buduwi karo nduk niken sambung manci dalu. Nah, ayo coba kaya ngapa? Ayo, kaya apa? Siap, Wi? Nggih. Nah. Mayang? Nggih. Dita? Siap, Pak. Jawab, Rek. Cang. Ya. Enggak diterusno. Gak, aku ini cinta kamu semuanya kok. Dwi Jolaras itu bukan sekedar rombongan yoga pengrawit atau gimana neng sudah mancing seperti keluarga sendiri. Nah. Oke, ditum sithik. Sok dadi koperasi, Pak.
Dadi koperasi. Koperasi apa? Utang ke duit. Utang dong ilang kok. Mboten sik to. Kok akeh didom sithik iki piye to? Akeh ya didom akeh no, Pak. Oh iya ding akeh dimungkeh. Aduh konangan asline. Wis cangkeman. Jadi do kendel kabeh saiki sindenku cangkeme elek-elek, Dok. Lah nek meneng ae jenengan tindas terus lho, Pak. Ora tau mbok lem belas lho. Lah sing dilem sing anyar terus. Sing anyar. Ngene iki ketok tuwek awak iki. Alah karemu. Kowe iki bangsane ditutut katut. Ya. Ya Allah. Ya Allah. Ngene ya kece. Kece. Cek rapet terus perawatan barang. Iya ya. Lagi do wani kabeh karo aku. Ha iya kono wong akeh kene wong siji kok. Lah aku diserang karo sinden-sinden bojoku malah ngewangi sinden kok. Lah ya ayo banyu aku wangi. Lho to. Gamelan Bali. Dados. Oh. Terima kasih. Ya, ya. Giliran season yang kedua untuk genduk Niken Salindri ya, Nak. Ya, mergo ibune genduk Niken kuwi cakala mangsa WA karo aku, Pak, anu genduk ampun diporsi terus nggih, mula diselani. Oh, ngono diselani, heeh. Mergo bocah kuwi sing butuhne pirang-pirang. Oh, ngono sesuk ce nang ngendi ning Solo apa ning sesuk ning Solo, ning Solo. Mampir ngomahe, Bapak. Ya. Ya, lagek sejarah lho nok kanggo aku. Ngopo? Aku ki ditanggap wong ning sing nanggap kuwi ora kenal karo aku. Sebabe liwate ya Niken Salindri saka manajemen Niken Salindri ya. Oh, ngono Dadi aku sing ngebel ki sing di omah sapa iki aku ora roh. Sok Juni ya, ning Padas Ngawi. Oh ngono aku mung di WA karo mbokne Niken kuwi, Pak, tanggal sementen longgar napa mboten? Longgar, Mbak. Aku. Kowe kalih genduk teng Ngawi nggih? Nggih. Nah, dadi aku enggak ngerti sing nanggap kuwi sapa, alamate ngendi sayane ya ora ngeroh. Ya, ya. Saking powere gedene nduk Niken,
Dadi aku manut ora ngerti ditanggap sapa. Ya mergo dayane kekuatane Nduk Niken Salindri luar biasa. Heeh, ya. Ana titipan 500.000 butuhe kanggo anak wedok saka Bunda Santi. Ah ngono diaturke kono nembang sambung wanci dalu. Oh ngono ya. Ngono ya. Heeh, engko ge nembang karo Budwi. Mergo favorite Mbak Santi sing ana Jakarta. Kuwi ya Nduk Niken karo Budwi Kurniawati. Oh ngono. Ya engko bar iki ge duet si Niken karo Ardi. Nah, ya coba. Ya untuk menyingkat waktu tanpa bawa ya nak. Sing pertama dilanggamke wae biasa, yang kedua digarap gamelan Bali. Oh ngono. Turuk. Ayo ibu dan anak. Ya. Ya. Jos. Sing gedhe Nano mendah kaya
gamelan Bali ditabuh, Cok. Hendri Cahyono, terima kasih. Ari. Butuh lenggah genduk niken Salindi tetap jumeneng. Janduk tarinan menjane Pak Pardi saha Ibu Parmi nyumen laga napa meneh. Mumpung sadurunge tak akhiri nggon limbukan. Oh ngono. Nah, mangga. Pak Pardi. Kalih Ibu Parni. Teng pundi nggih? Bapak. Apa wis cukup pamunting ngarep mau apa sih ana mamundhut meneh? Lha sing di omah ki diistimewakan ya nduk ya. Iya. Heeh. Napa anak-anake nggih mboten napa-napa. Heeh. Iya. Ayo. Ya sementara gen menggale sik iki ana sing nyuwun diduetke ing antarané kowe karo Ardi lagune apa jenenge iki Pujaning Sih. Iya. Saka Bulis Maksum saka ing Den Haag Belanda. Saha Mbak Tia Murti yang wonten Singapura. Nah, yo musike ditanjake musike. Mesakne nduk kan musike. Oh iya. Heeh, ndelok. Ya. Edi. Ngadeg Di, yang kedua kalinya disupporti Mas Musik Dwi Jalaras Indonesia. Oi. Yang ditunggu-tunggu duet Pujaning Sih. Siap Di? Siap. Ya. Nadane aja dhuwur-dhuwur. Ngepasne karo ngerokane. Ya. Siap nih kan? Alhamdulillah sehat, Pak. Lho kok gak ket mau to Pak lene koni sehat ki. Siap. Siap. Kowe ku ya ayu-ayu kupingmu si selen no. Aku nggarai kupingku ki wis menuju kepada Mas Ardi. Oh ngono ya. Sing tak rungokne mung isi atine, Pak. Isi atine piye lek iso ngrungokne? Ya kangen karo aku, Pak. Oh iya. Empuh ket mau lho, Pak.
Lenco. Ya musiknya di ra sik. Ya coba. Pujaning sing. Nah, ya. Yo. Duh. Masuk ki. No, nggo penutupan ngoning season limbukan iki anek permintaan dari Pak Kusno. Apa itu? Wasito dari Nigeria. Apa itu, Nyuwun lagu LDR yang nembang Mbak Niken. Nah, terserah awakmu arep nembang apa. Ya. Sudah sayang kamu duduk Ya, dulu. ya. Makasih ya, Cak Bagus. Nanti kalau aku pulang kamu VC sama aku terus ya. Heeh. Aku takut kalau kamu kenapa-napa. Ya iya. Silit. Ya pokoknya nek kowe seneng aku ya seneng ngono wae. Nek kowe susah aku ya melu susah. Umpama, Pak. Heeh, umpama. Heeh, LDR ya nek iki Mamdut saka Ya, Nigeria lho boleh. iki. Nigeria iki. Nigeria ini mana? Nigeria itu Afrika. Oh, tenggek-tenggek, Pak. Tengah-tengah piye? Tenggek-tenggek itu dari Afrika loh. Apa sing joget anu apa? Nggak tenggek wih lho, Pak. Oh, aku radong. HP iPhone tapi gak ngerti sosmed. Gak ngerti aku radong aku. Dijual aja iPhone-nya. Oh iya, heeh. Tak joge Gak Evercross. mengikuti. Nah, aku ngerti ku lek anu lagu Thailand iki lho. Oh piye iki? Ananam pacaye Nah, aku yakin, apa titetena. Ayo Pak nyanyi kuwi Pak ya. Ayo. Ndang Pak. Ini Pak. Ananam patiye apa titetena apa tia apa titeteku apa tito apa tikut apa jaye. Bisa gak Pak? Cakepane ora apal aku. Ayo Pak, sampean jajal sih. Cakepane ora apal aku yakin. Apa tikut kut. Lah nek kuwi apa? Akati mbut. Pak, kok mbut ah? Aku ki oleh bangsa lagu-lagu saiki ora pati apal nduk. Alah, apale ubur-ubur ikan lele. Heeh, ya. Ya. Ya lagune LDR ayo musike yo. Nggih. Penutup season limbukan ya nak. Nggih. Kok biaya nganjuk ki selain seneng nggon lagu-lagu go ngenteni nggon lakon. Wah ya. Ya. Coba kaya ngapa? LDR. Yo.